Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya dumateng Gusti Yesus, lan menapa kemawon ingkang kula panjenengan lampahi, kula panjenengan prangguli saben dinten menika nggih sansaya adamel kula panjenengan teguh santosa setya ing ngarsa dalem. Ampun ngantos merga pengalaman-pengalaman yang gesang, mbuh kuwi pengalaman sing manis utawi pengalaman sing pahit, adamel kula panjenengan lajeng nyidrani Gusti. Tasih magayutan kalian duit, Bapak Ibu para kadang kinasih. Boten namung wonten werni-werni sikap magayutan kalian duit, ning pranyata duit ya bisa agawe cidra, arta agawe cidra. Wonten ing gesang kula panjenengan sadar menapa boten diakeni menapa boten duit kuwi efek pengaruhe gedhe banget. Ana ing brayat cetha banget nggih. Tah brayat sakmenika do wegah gadah putra kathah merga ya duit. Golek duit ya angel, nyambut gawe rekoso-rekoso ya duwite mung sithik, usaha apa wae ya butuh modal lan sak panunggalane. Mila kula ya sok-sok awang-awangen rikala mikir paroki jedhes nembe bangun gereja, lan dilalai kathah paroki ugi ingkang nembe bangun. Li arep golek duit nang endi, karo sapa, nang ni sapa. Menika salah setunggal tantangan yen boten ngatos-atos arta marake gendra, arta marake cidra. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi Yudas Iskariot nyatakake niate kang bakal nyidrani Gusti merga ya duit. Nah, kados pundi lelampahanipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 13 ayat 21 ngantos dumugi 3:3, kalajengaken ayat 3:6 ngantos dumugi 3:8. Nalika samono Gusti ngandika kanthi sungkawa ing batos, aku kandha sakbenere salah siji ing antaramu bakal ana sing nyidrani aku. Para murid padha pandeng-pandengan ora mangerti sapa sing dikersakake. Salah sijine yaiku murid sing kinasih lungguhe caket karo Gusti Yesus ana ing sisih tengen. Murid iku disasmitani Petrus, nyuwuna priksa sapa sing dikersakake. Murid sing mepet ing jaja dalem mau nuli matur, Gusti, sinten? Gusti paring wangsulan, sing dak ulungi roti sing dak celupake iki yaiku wonge. Gusti nuli nyelup cuwilan roti diparingake Yudas Iskariot. Sakwise mangan cuwilan mau, setan mlebu ing atine.
Gusti Yesus banjur ngandika, "Sing arep kok lakoni enggal tindakno." Nanging para murid sing nderek kembul dahar mau ora ana siji-sijia sing nyandak kersane Gusti ngandika mangkono mau. Rene Yudas sing nyekel dhuwit ana sing ngira Gusti dawuh tuku apa-apa kabutuhane riyaya utawa paring dana marang wong miskin. Sawise nampa cuwilan roti mau, Yudas nuli metu. Nalika samono wis wayah wengi. Saungkure Yudas, Gusti Yesus ngandika, "Saiki putraning manungsa dimulyakake lan Allah kamulyakake karana panjenengane. Lan yen Allah kamulyakake karana panjenengane, Allah bakal mulyakake panjenengane ana ing diri pribadi, lan iku mau saknalika kelakone." Simon Petrus nuli matur, Gusti badhe tindak dhateng pundi? Paring dalem wangsulan, menyang endi paranku? Saiki kowe durung kepareng ngetutake, nanging besok bakal kepareng. Petrus munjuk, "Kenging menapa sakmenika kula dereng kepareng nderek? Gesang kula badhe kula tohaken kagem Gusti." Paring dalem wangsulan, "Kowe arep ngetohake uripmu kanggo aku kandha sak benere. Sadurunge jago kluruk, kowe bakal nyelaki aku nganti kaping 3. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin." Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika konteksipun menika bojana pungkasan. Kados pundi Gusti Yesus kalian para murid rikala dahar sareng-sareng, Gusti sampun rumaos bilih wekdalipun sampun cepak. Lan Gusti ngraosaken murid dalem ingkang kinasih Yudas Iskariot bakal nyidrani panjenengane, lan Petrus ingkang dados pribadi sing yak-yako ugi bakal nyelaki panjenengane. Akar masalahe menapa? Asal masalahe menapa? Yudas ingkang gadah kepentingan pribadi, motivasi pribadi, ambisi pribadi ingkang ngersakake Gusti Yesus dadi pemimpin pemberontakan, pemimpin sing ngerahake para penderek-penderek dalem mungsuhi Romawi utawi memberontak marang kekaisaran Romawi. Mila rikala diojo-ojoki para pengareping bangsa Yahudi sing sengit marang Gusti Yesus merga ya mengkhawatirkan nek Gusti Yesus kalian pendereke sansaya kathah, lajeng mangkih kekaisaran Romawi ngerehake prajurit-prajurite numpes Yahudi dadi perkara. Lan sing penting miterat kula, Yudas diojo-ojoki bakal dikei dhuwit. Nah menika panggoda awake dhewe lan kula kinten nggih sinten kemawon nek dikei dhuwit mesti seneng, mesti terus lali sak kabehe apa sing dadi tujuan, apa sing dadi perjuangan, kadangkala ya wis ilang lap merga disogok dhuwit. Boten namung ing jaman kula panjenengan sakmenika, nyuwun sewu ing negari kula panjenengan sogok-sogokan dhuwit. Rikala semanten jamanipun Gusti Yesus ingkang dipun adepi dening Yudas Iskariot ya merga disogok dhuwit. Saengga lajeng Yudas Iskariot sansaya teguh anggone bakal nyidrani Gusti. Nah menika panglimbang tumraping kula panjenengan kados pundi mbangun komunitas sing begja rahayu, komunitas bahagia lan sejahtera. Menika ya panggoda sing paling gedhe dhuwit. Nek dhuwit lajeng dipigunakake kanggo tujuan-tujuan sing ora bener, tujuan-tujuan sing namung
gugu kepentingan pribadi, kepentingan golongan. Mila nggih kesejahteraan umum boten bakal kawujud. Mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan sansaya saged estu migunakake arta boten kangge nyidrani siji lan sijine, ning ya aja ngasih dampak saklajengipun kados Petrus awake dhewe terus nyelaki. Rikala tasih sugih, duwe akeh, wah diaku-aku kae sedulurku, kae kancaku, aku kenal dheke. Ning rikala melarat terus nyelaki, aku ra kenal, aku ra cedhak karo dheke. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.